Iki do apus-apusan wae. Apus-apusan piye? Aku tak mlayu rono karo ketoke kaya wis gelut karo kowe. Heeh. Mengko aku nek ning ngarepe Kakang Garukaca ditakoni karo Kakang Garukaca Antasena wis perang, aku tak ngaku wis. Lah terus raimu isih wutuh, durung tatur, kok tak jebles-jebleske wit rasa kuwatir. Sing baku iki sandiwara. Sandiwara? Heeh. Wis ngono wae ya. Ya wis kono mlayu. Engko nek kowe tak sumbari, kowe cukup muni, "Lho, Antasena isih wani karo aku." Aku semaur wani wae. Terus kowe muni, "Tak sepatani lempoh." Engko aku tak ambruk. Ngono. Heeh. Ora nganggo perang, kene iki nggone wong perang. Awak dhewe golek lakon sing kira-kira ora ana perange. Tur kepenak le nglakoni. Ngono ya Antasena. Heeh, njungkir balik kene iki nggon